Mancing dhewe. Jos. Aduh, jatuh. Jane bocah mancing nang ndi to yo piye to iki? Ah. Woi, nyapa mulai ning kono iki lho. Oh, goblok. Walah, kono nang kene kowe. Kowe bajingan iki. Jane mancing opo to nang kene? Mancing ning kolam kono ora enak, lelene gede-gede. Ayo, kowe iki nyapa to jane nek opo? Aku mongkon prene, aku golek awakmu sampe jungkir jempale tiba-tiba ning pring-pring kono lho. Cek, awis sumpek lho kene ngomong Cek. Gendino dimureng-mureng bojoku Cek. Ya kur ngene iki timbang gabut ning omah wis gabut ning kali ae. Penggaweanmu gendino nyapa? Yo mancing ngene iki lho Cuk. Suwone tok Cuk. Lah yo Jojo. Tangi yo Jo, mergo saiki iki wong wedok saiki ora butuh kamu sing bisa menerima aku apa adanya. Saiki wong wedok kuwi butuh sing kamu ambil, aku yang bayarin. Ah goblok, asu. Goblok.